Bah. Ning kok sik ngene, Wiyaga ki Purbawasisane ning dalang. Nah. Oh iya. Anggere ngene ya. Mandek. Anu Mas Dalang Amit Sewu. Nggih. Niki nggih jenengan tulung jenengan dek. Oh nggih, gampil. Ayo kendange meneh. Siap. Niki saya enten-entene niki mangkon. Purbawasisa niki. Lah ya kena dienggo kamar mandi umum. Nah, lah niku malah iso ngilangi kencing batu. Anu nyuwun tulung jenengan. Oke. Tulung jenengan niki. gosek ya anak ya iya. Oh, ana sing lewat dalane ana sing langsung mak penculutmu ka. Ya ora dadi ngapa iya. Ya puji syukur konjo ngersane Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Dene awak dhewe malam ini sowan endi, Mak? Ini sowan teng besok Prangwedanan Patarana Bangun Tapan Bantul. Oh iya. Nang Prangwedanan Patarana. Heeh. Sowan ana ngersane para pepundhen lan sanak kadang ning kene ya nduk ya iya, Mak. Mula iki ya sadurunge matur akeh-akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik Kabupaten Bantul. Terus Bapak Lurah Patarana, Bapak Prastawa. Sinten?
Bapak Teguh Setiawan. Leres to niki? Oh nggih, engko ndak kleru meneh. Iya, aku ki karang nek maca tulisan ki sosok tulisane sok pindah dhewe. Iya. Sok pindah ning dhuwur, sok pindah ning ngisor ngono. Ya sok genti-genti. Iya ora apa-apa, sesuk dipriksake matane iki, matamu kuwi. Karo iya sesuk dianggo kacamata. Ora sah, isih sehat aku ki, isih. Isih soalé nek nganggo kacamata. Kok ndak tambah bagus. Ora nek tambah bagus tambah gilani mak. Ora apa-apa aku ya seneng kok aku nek dunekke gilane iki. Aku nek dunekke bagus malah isin. Iya. Tur bengi iki ngopo? Iki bengi iki acarane memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Ngono mak. Lan merti dusun, karo merti dusun. Karo merti dusun. Yo. Terus tujuane merti dusun kuwi mujudake rasa syukur marang Gusti sing wis paring rejeki lan keslametan. Yo, banjur. Terus karo apa to jenenge? Nglestarekake budaya lan tradisi leluhur yo. Kaya sing dikandhake ning ngarep. Heeh ning nggon anu Semar wis akeh banget omongan. Kiyaine wis omong akeh mau. Iya. Terus apa jenenge nguatake tali kekeluargaan dan kebersamaan ing antarane warga liwat kegiatan kaya to. Kaya apa? Kaya upacara adat, gotong royong, kerja bakti, kerja sama, kerja kelompok. Kuwi lak sekolahan nek kerja kelompok. Oh iya, Ding. Terus apa jenenge? Tujuan utamane ya ana iki, tujuan utamane merti dusun. Heeh. Tujuan utamane ya kuwi masyarakat ngaturake puja lan puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos awit saking sedaya kanugrahan lan kanugrahaning bumi. Kadosta rejeki keselamatan lan katentreman padha sing ning dhuwur iki mau ya. Banjur anune pandonga lan panyunanan kanggo keslametane. Heeh, kuwi ya aja nganti lali ya. Gek ora mak, ki selak ana bintang tamune. Hak apa? Heeh. Heeh ya? Heeh. Ya gek ora gek cepet. Gek diwaca. Weh, iya Ding. Saliyane wujud rasa syukur pahargyan desa iki uga minangka pandonga lan panyunan supaya warga desa diparingi keselamatan, terus diparingi katentreman, diparingi apa jenenge rejeki ingkang kathah, diparingi keselamatan meneh ben saya selamat meneh. Iya. Terus diparingi katentreman meneh saka kabeh ancaman dan bencana. Soale katentreman kuwi akeh. Kaya to wahyu. Wahyu katentreman. Iya. Heeh, terus Kiyo bengi iki dikancani karo bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Ana bintang tamune ya kuwi Mbah Baut. Karo kalih nganu. Mbak Mur. Lho, kok Mur ki piye? Lah nek ana baute mesti ana mure. Ya ora ngono. Karo Mbak Niken Sarinten. Iya, diaturi munggah panggung. Ora sah. Ben udut wae. Ya ora ngono kuwi, Mak. Jenenge bintang tamu ya diaturke minggah panggung. Heeh. Monggo kanca-kanca kula nderek spote ajeng napa monggo nderek kanca-kanca. Alah. Monggo Mbah Baut kalih Mbak Niken.
isih. Nah, uget. Asik. Oh lah ya. Isih, Mbah. Wih, Tesih lho. rangane dibopong barang urung mandeg. Kula nggih Mas Wahyu. Matur sembah nuwun, kula nyuwun tepukipun. Apa-apa ki kari. Gila kepit. Kari sapa sing maju? Genti jenengan. Tesih Kok wingi, malah Mbah. dahar. Kok malah dahar pisang ki ngopo? Lho jaim. Urung rampung meneh. Rampunge kudu kepiye? Anu Pak. Ketoke kudu ora sajene. diharapkan awake dhewe Bu. Ayo mulih wae Bu. Ora wis gawa urung ki mau, sangune ki mau. Oh, iya. Nek urung di ngono ki Oh. sangu. Nah, nek ora ngono ora mandeg. Kepiye carane? Keri ora? Mbah, kedah rata, Mbah. Hah? Kedah rata. Weh, lah niku rata. Lah nek siji yo, Wah, rampunge iki, Pak. siji sing mandek siji, Mbah. Zaman nom-nom aku biyen joinan nganti gor kari oman gabus. Heeh. Urung mandeg, Pak. Pak, Kudu rata, Mbah. kudu sangu, Pak, sangu. Elah. Mbah, Ning kok sik ngene, Wiyaga ki Purbawasisane ning Dalang. nah, Oh iya. anggere ngene ya. Mandek, anu Mas Dalang Amit Sewu. nggih. Niki nggih jenengan Amit. tulung jenengan dek. Oh, nggih, gampil. Ayo kendange meneh. Oh, siap. Niki sak enten-entene niki mangkon. Purbawasesa niki. Elah yo kena dienggo kamar mandi umum. Nah, lah niku malah iso ngilangi kencing batu. Anu nyuwun tulung jenengan Oke. Tolong jenengan rek. dek. Disuwuk. Heh, heh. Oh. Kuncine ning dalang to 100.000 ngedek semene ban. Pertanyaane modar nek terus-terusan ngene iki. Aku mulai arep nggawa apa iki nek cara-carane ngene. Iya wong jeneng Jer Basuki mawa bea Bu. Apa-apa iki sing ora diragati ora nang hasile. Jenenge bagi masalah kita ya. Jer Basuki mawa Batrok. mawa Panas nih masalah ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah wilujeng dalu. Tulung dalu. Mbak Cange, Mbak Limbo. Wilujeng dalu, Mbak niken kali Mbah Baut. Mas Dalang pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Pokoknya kula ndonga rina kelawan wengi kapan aku pinanggih karo Mas Gading Pawukir. Kepiye, Pak?
Tidak ada kata-kata. Kok tidak ada kata-kata? Saking lek undung wis kehabisan kata-kata. Alhamdulillah sampun kelampahan pinanggih. Alhamdulillah. Sehat selalu Mas Gading. Mugi pinaringan sehat Bagaswara. Amin. Sedaya ugi katur warga masyarakat wonten ing Prangwedanan. Prangwedanan Potorono Bantul Bangun Tapan Bantul. Prangwedanan Potorono Bangun Tapan Boleh Bantul. ngapal kene omah Prangwedanan Potorokok. Potorono, Potorokok ki ngene Potorono dhewe tak eling-eling. kono. Mbang Turi ning kono kan jenenge Potorokok dadi niku Potarokok. Sowan mriki kanthi adicara Merti Dusun nggih Mas Gading. Alhamdulillah. Merti Dusun saha memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Oh, memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan. Wah, berarti kita ikut istimewa. Ikut istimewa seperti Yogyakarta. Iya, Sing nggih. disuwun sedaya lancar kalis ing sambigala. Amin. Derek srawung wonten mriki, ugi nderek gladi Mas Gading, Mas Galang, mugi lancar sedayanipun. Amin. Dawuh menapa pun timbali mriki Mas Gading, wau tulene kula dadi udu nikah ning Bumur. Nah, niki Mbah Baut ki kula Bumur. Nggih. Leres nek ora nek Baut ki kudune enek Mure. Mure. Nah. Lah ning yo Ngapa? mosok baut Baute semene mures. mure 12 lho pragur ngobyeng ngene iki. Kene iki baut ukuran 8 malah mure kok ukuran 12 ya iku ngobyeng. Lho kan sing ngendi kok Mas Dalang. Yo kudune iki lho mosok lah paling ora kaya sing Sing ngendi? Sing apa? arep dadi apa sih baut kene? Wis rasah banding-bandingke, rasah bedak-bedake. Sing jenenge bojomu kaya ngene biyen katon apa, saiki katon apa. Jeru iki. Lah ya jeru Terus malah. ngene iki glek ya. Kudune wis tuwa wis sepuh ki menep. Ayo delok-delok. Mbak Baut, Dalem biasane bos kape ngagem sik Hello Kitty. anu iki wae Hello Kitty nembe piknik. Oh, tak kira terus diagem Mbak Niken. Hei, Non. yakin jenengan mesti lewat pas mepe, yakin. Nika niku turan, beskap dijaitke. Oh alah. Lah rak ngono tak kira Lah kok lewat kok lho kok gedene semono ning Hello Kitty. kok perso lho. Sing siji niku Hello Kitty, sing siji SpongeBob. Nggih. Kok Lah perso, Mas eman-eman Dalang? karang turang nggih beskap nyo jaitno. Kudune Hello Kitty di hatiku malah di Kok perso lho Mas Dalang iki? Paling yo pasti tak ngendino ngerti tak pepe kae lho Bu. Lah ya spray kula. Dadi kula nggo teng kamar. Saking bojo kula niki kula kandhani ngeyel. Pripun? Ngeyel Lah pripun? mulakno niku wau. Sing jenenge Amit Sewu budaya ngene iki nguri-uri budaya Nggih, Jawa. nggih. Merajake warga masyarakat Karangwedanan. Perang wedanan. Seru, Gusti kleru, nyuwun mantep. pangapunten. Nggih. Prangwedanan. Prangwedanan, Nah, nggih. kepiye carane ki mrajake ki yo nyandang nganggo lho sing lep-lep nganggo wik-wik ngene iki. Lah kok jenengan nganti Pak Dalang we ngendika biasane nganggo Hello Kitty kok saiki nganggo kaya ngene. Mbok ganti lho Pak sing besus. Aku nampa isin malah arep ganti raiku kok. Nek gur klambiku ora sing ngisi-sini ki raiku malah. Arep ganti malah angel ya aja ngono to Bu. Kabeh ku yo sing penting kan pas dinggo. Oh ngono. Umpama iki bahane gur murah. Iya. Tur yo alhamdulillah aku sing iso ningkatke derajate si spray. Oh. Sing selama iki gur ning tempat tidur. Terkurung ya. Mentok gur di PP, ra tau ngerti ngendi-endi. Heeh, saiki. Melu bawa tekan ngendi-endi. Iya. Iso dipirsani biaya akeh. Oh iya. Terus rego spray biasane ku swidak 80 ning 150. Iya. Melu baut 4 yuta. Oh. Napa kuwi. 4 yuta Mas? 4 yuta. Rencana ning napa enten rapat melih menapa mboten kula nggih mboten dong. Kan sedaya niku penting enten rencana, masalah hasilnya yo. Iki kula nuwun Mas Dalang, Nggih. katur Bapak Ibu tamu undangan ingkang Nggih, kawula kula hormati. nuwun, Bapak. Mbok bilih pun tenggani Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Dukuh, tokoh masyarakat, masyarakat. sedaya mawon. Nggih, kula Kula nuwun nggih. Nggih. Dawuh
Nggih, Menapa? kedam niki nembe nilai enten pamundutan apa mboten? Wah, lah niki pun enten sik. Kula tenggo. Anu niki. Menapa? Anu. WA. Oh, wah, Pak. Oh, wah. nggih niki nggih matur nuwun saking sinten? Lho, piye to iki? Wah, iki golek masalah sih wah iki. Niki pamundutan. Nah, Golek iki masalah pamundutan diserat monggo. Kadung tresno saking Wawa Didi. Ya, niki sampun kepareng nyawer 100.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Derek bingah. Masuk teng rekening mriku. Ah, mboten ngertos rekening pundi niki. Mriku mawon gen kula mboten saged dilebeti. Lah rekeningmu apa, Pak? Rekening listrik ler mleboke kepiye? Pun mriku mawon. Ya mangke kula diparingi pinten-pinten kula kene bayar listrik aku. Top up pulsa listrik. Kula Jadi mulai saking aman. sinten menika? Menika saking Wawa Didi. Ya. Oh. Wawa Didi. Nggih. Wah. Kadung Wawa tresno. Didi, Kadung Tresno. Nggih. Lajeng Nggih, sinten pun- malih? Pun telas. Oh nggih Ming pun. sitok Nggih namung setunggal. Nggih anu niki mangke rak dugi jam setengah setunggal to. Nggih niku anu dintosi mawon sing niku dinyanyake mangke setengah setunggal mawon. Oh, ya Dadi ngaten mawon dipaske napa-napa. mawon. Ora, ya tegese caos Nggih, iki panglipun. yo ngene Nggih. Bu. Sudah ada permintaan satu lagu. Ya, Nggih. iku diaturke. Kadung Tresno. Nggih, yo sadurunge minangkani pamundutan, mungkin Nggih. lelagon Bapak Ibu ingkang lenggah wonten mriki ngersakaken lelagon. Nggih, napa. ngersakaken Niki kan lek lelagon. komunikasi sekeca. Lah nggih. Leres, leres, Nggih, anu, leres. Laginipun menapa? Nah, santai mawon los niki nggih. Anu Kok lenggahi ya ning kono ki kepiye to, Pak? Nggih, anu mbok pilih ngersakaken lagon. Dawuh, Boten Mbak. kedah pepare, kula enten iki pun sampun kapurba. Los mawon nggih, kok lagune napa jenengan ngendika syukur sing kula mboten saged. Nggih, kula saged tendha kali rencang-rencang. Nggih. Lagunipun menapa? Sarung jagung. Sarung jagung. Pun serat sarung jagung. Kadung Bapak, Tresno, sarung jagung. Bapak yang rembakan rumiyin, Pak. Nggih. Yo. Nggih. Santai mawon niki. Dangu nek piye ngene iki ora ceket-ceket. Waduh, Ibu. Napa? Bajing loncat ki ngematno aku. Bajing loncat. Kudune nggih anu ningali mriko to Pak mboten nggih bajing. Lah kula sebagai yang di depannya. Begitu mendengar bajing itu lir, Pak. Sanes bajing niki truwelu, Pak. Nggih, ya Pak, sing pas jumbuh kalian swasana. Perjuangan, nggih. Sing perjuangan. Eneng Sriuning, eneng Caping Gunung. Kuwi padha-padha Nggih. lagon perjuangan. Niki caping gunung riyen mawon. Oh, Malah nggih. jos. Nggih. Nggih. Caping gunung. Caping gunung. Pun bawani Bawani. lajeng sak mangke minangkani pamundutan. Nggih. Pak Geter pun tinting Geter, nggih. nggih. Bawa Pak bawa. Iya. Dicocoke karo ngene Pak Geter. Nggih dicocoke. Tenggane Dicocoke. Pak Kis. Pak Keswan, ora Gur Kes tok. Apa wis panen to? Urung kok. Kono. Pak Keswan ki asmane Oh lengkap. tak kira Kis panen. Keswanen sembrana. Saben Bengi nyawa Was. Kowe ku ngiringi aku apa latihan? Lambeku nganti Ya kewer-kewer. ngiringi. Oh. Fokus lho, fokus. Rasa gatekke liyane, fokus ning kendang Mas Pak Yu. Set. Yen memajang. Hamung karo jano. Woi. Kowe bebu sajak narek tenah aku meneh iki. Janur. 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 Aku ning. Iya. Mumpul Pak, mumpul. Mumpul lah. Ngenteni kono kok. Umbulase kuning. Klawe-klawe kurang ajar ngono iki.
Lah kono wis klawe ngono tak tutuk jebule kukur-kukur e. Asem e. Pasang. Lho, tenan to. Tenan to. Kecolongan to. Ketoke ngono ora jentel nyolong. Mbok yo Kudu sing fokus. Kembang wae weton. Nah, neng ini kan kompak. Kuno. Ho ho ho. Nek wis blok iki posisi. Ning mosok nyetop posisi ngene. Yuk. Yat. Mumbul. Gosek kono tengere ya. Gur kalah skor Pak, kowe iki gur diagak-agak ngono kok ora tau Monggo bener. tenan Entuk lho. mung nglebokke karo musik ora tau bener. Lah wis arep tak lebokke kono krung mengko. Aku wis arep nglebokke kono-kono dibuka. Kula kono rak dadi teladan istri yang baik. Kudu apa-apa ki dipersani, dihayati. Kowe ngemati kono, aku ngemati kono. Iki ra ngomongi. iso wong sing jenggleng Kowe jeneng. ngode, ngode. Pacita. Perangi, perangi. Perang ini. Kon ngene iki. Sarevi. Yo. Aku kira arep njukuk wedangmu ya, Guys. Iki ki perang. Masa perangnya gur mak plek. Ya ora. Baleni. Pacita. Yo. Sido perang ora aja jare, Pak. Lah masalah ya apa? Lah wong rumah tangga apik-apik kok kondo perang. Lah kula niku bebojoan rukun kok kan perang. Lah malah kondo Damai perang. itu indah. Nah, lah wong rumah tangga sakinah kok kon perang. Enggak Sing boleh. digoleki iki rukun, Perdamaian, guyub rukun, kedamaian. perdamaian. Ora sanggup perang kok ngomong omah apike kaya ngene. Ngene kok. Kaya kembrukan Kolonjono. Teng selekit, Pak. Aku ki ora ngira lumur tuwa-tuwa rezekiku jan teplak. No problem. Padahal dekno menyedak wis dikeplak ra iku. Lah ya kuwi. Iki keneng bedak tadi. Pucet. Keneng bedak dadi pucet. Amit sewu, Pak. Amit tutuke jenengan iki keneng bedak dadi pucet. Ya men ketok abang. Ini men ketok abang, men ojo ketok nganggo bedak. Nah. Sik Amit. Amit. Nah, ngeten lak ketinggal merah nggih Mas. Wah, jan sip tenan. Jan. Pahit dah. Pahit. Panas. Nek ora banget di parasetamol bae. Nek banget ya diobatke. Iki nganu Pak cakepan. Oh, matur nuwun, lagi iki kowe ngelem cakep karo aku, biasane ngunek-unekke. Cakepan ki tegese lirik. Aja gur tak lirik, engko ganggu ramat pentel ngono ya. Kata-kata. Rasah kakean kata-kata, ayo nembang tak kandhani. Panas udan. Mas janjine kepiye aja ngesok-esok aja mepet-mepet Ora. Parian. Oh, parian. Parian. Persiapan pegang mic. Berarti parian ini niki sinden. Sinden. Ayo. Sinden. Saking pundi Mas Dalang? Sing pojok mriko. Ben mriki sing mriki mumet. Oh, saking ibu. Nggih. Ibu. Saking anu bintang
Bintangnya warga laras. Kunci. Wah niki Bu Pras. Bu Pras pres. Nggih. Bu Pras TV Bu kok Pras Pras TV. Pras. Pras malah pras pres. Monggo Bu, Monggo, Maria. Iya, saya bintangnya Warga Laras. Iya, Alhamdulillah. luar biasa. Aduh. Ini bintang warga laras, ini bintang gubuk penceng, Bu ya. Ya monggo Bu Pras. Nah. Monggo niki ajeng Desane Prambanan. Perang wedanan. wedanan. Perang wedanan Bu kok Prambanan. Ning pasar Prambanan Nggih. Heeh. dodolan apem. Alah nanti kok dodolan apem. Duwene mung gari kuwi le. anu Kuwi ora payu-payu. ning Gosong apa ora? anu ampun mentengah-mentengah le dodol nek ning kepidak turis apa nggih. Mangke ora kalah mangke. Apa mek kepidak turis. Lajeng pripun Bu? Nggih, mugi dusun Prang Wedanan tansah ayem tentrem. Amin. Amin. Khusus kagem dusun mriki kepengin ayem tentrem monggo sami dodolan apem Apem. nggih. Ora iki gur Kersane kata-kata. saged ayem tentrem. Nah, Geser. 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 Iya Mbak. Ana macan. Waduh. Lah, ndi to? Iki kucing no, Iku Bu ceng macan. no du macan. Gur nyenil Gur kan. macan kok gur cilik kaya ngene. Po macan angop. Oke iki balene no iki macane angop. Ayo no macan. Nesu karo babi. Alah. Nesu karo babi. Babi iki Sing penting pas to. pas. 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 Ngrepas ki kepenak apa-apa. Nah nggih cukup masalah Nah, pas nggih. iku. Ora kaya mur karo baute mau. Lalu mangke saged kula nganu kok. Saged disisetke. Nah, Saged to? Saged. Wah, Saged. nggih. Kula elas. Nek tak luluh las. Terus ayo Mbak. Mugi warga Prang Wedanan binerkahan Gusti. Amin. Lho ketoke ning macan perang rubabi. Jebule malah iso kae rejeki. Nggih. Alhamdulillah. Nah, jenengan gadah macan mboten? Nggo, kan. Oh, mboten nggih pun. Udu Pak beda-beda nek Betul. parekan. Ayo Mbak. Neng jaratan Wah, Waduh, pun gek ayo. ruah kula niku le teng jaratan niku nyekar. Kosek to kata-katane. nyekar simbah Ulah cilaka ki ndak aku sing disekar tintetane. Simbae lho simbae. Oh, tak kira Terus ki aku. mugi desa Prang Wedanan tansah gemah ripat. Amin. Yo aja lali karo leluhur ben gemah ripah. amin. Kala ki yo nyekar kirim donga nggih. Monggo. Ayo, Nak. Nah, jenengan ajeng titip napa nyekar piyambak. Bu guru. Beda-beda. Monggo nggih. Bu guru. Bu guru. Oh, Bu Guru. Ya. Nggih. Bu guru niku. Pahlawan tanpa tanding. Nggih. Kok malah buku. Bu Guru Saru. Oh, ora sida. Ora sida ya. Monggo. Ayo dolanan Ayo. Dolanan apa? ning isor wit sukun. Wah, Apa kuwi? wah wingi dolanan sorwet sukun ketiban sing mateng ora kalap raiku kok. Mbok jumuan surat remuk raiku ketiban sukun mateng. Ayo Mbak. Mugi warga Prang Wedanan tansah sayuk rukun. Amin. Ya geser. Iki Nak, yuk. mantep iki sukune. Ngarepan lho Bu, ngarepan kan duwe sukun gede. Ini bukan soal suku. Iya iya iya. Ini sudah beda lagi. Oh iya iya iya. Ayo Nok. Ayo. Numpak sedan. Numpak Numpak sedan. Lah iso diganti ora aja sedan ya iso. Apa? Lah padha le mburine padha le an kok. Sing penting kan tibokan. An nggih. Berarti apa Pak? Numpak kiswan. Ora apa-apa. Nah, kuwi ya iso. Jadi kan kiswan ki numpak sedan, ngono lho. Dadi ki ora cukup, dirimo numpak kiswan. Ini bukan masalah Mas Keswan, ini terus? bab kendaraan. Oh iya iya iya. Buat kendaraan. Dan ning kiswan yo kendaraane kene lho. Kan maksudnya ki yo numpak Keswan kiswan. numpak sedan. Iya. Oh. Nah. Terus numpak aku. Lah.
Kok saya jero iki Anu malah. disensor ya Mas. Pokoknya ning nggon YouTube kuwi streamingnya di krus. Wah nek iso malah diperjelas. Mas. Ayo terus. Keswan numpak sedan. Apa sih dane mau? Keswan numpak sedan. Oh, Pak Oh, Keswan. Pak Keswan numpak sedan. Terus Ben numpak numpak apa tek dhewe? Kepiye to Keswan numpak Numpak sedan, sedan. terus numpak aku. Aku Lah kowe ku melu numpak apa? Aku melu numpak. Terus macet. Oh, dadi wong loro numpak sedan kabeh. Heeh. Lah mbok aku dijak no, tak melu numpak. Ora dere parian pi ruwet iki. Keluarga parian pi nganti omahku numpak sedan kabeh. Lah mbok ganti tuku trontrong apa ngono men ora susukan. Terus ke, ayo no. Terus numpak aku. Iya neh iya. Mugi dusun prangwedanan tansaya maju. Amin. Tigone yo apik to. Apik. Ayo Mbak Orisa numpak apa? Ayo no. Songkro paling. Aku dolan Oh, dolan. Ah, nggih mulih ya nek dolan ya. karo dirimu. Wah, rasa buka wadi. Lah wingi kalau dolan Dolan beda nggon kur anan kok cerita. Apa mentok ya kur video truk. Video call. Video truk iki apa? Ora ketok gede video call tak kon ganti video truk dadi luwih semono gedene. Call lho Pak, video Nah, iya, call. video truk nih. Ayo terus Aku kena. dolan karo dirimu. mugi warga prangwedanan tentrem rahayu. Amin. Sedaya sampun pari. Sampun Nggih, nggih. sak meniki nganu Mbah Baut nggih. Parian. Iya Pak. Wakil parian. Sik men kowe pucet wis luntrung kabeh. Ora dong parian mboten dong niki parian apa mboten dong. Mangan mihun. Kok ora tibokan. Ora apa-apa. Karo gereh. Terus Mugi benjang bersih dusun ditimbali meneh. Anti lek muni mihunir kocoku pola bihun. Bihun. Ingkang baken sedaya parian kasembadan mugi-mugi katur warga masyarakat mriki Nggih. lancar gangsar panjang umur subur makmur Amin. ayem tentrem Amin. lan lancar rezekinipun. Mekaten nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Pun lajengaken Nggih, nggih. dilajengaken. Panas udan Udan panas haleng-haleng capek gunung. misawa capek Sik. kosek ora kaya biasa. Kosek anu apa? Garonge. Gerong. Gerong. Gerong kok gerong. Gerong Pak Gerong. gerong. Ketoke ora tau misoa. Taune mie godhog dadi judeg. Misawa Capek gunung. Ya lah ya Mas. Ya lah ya Mas. Ya Mas gading. Njaluk ngombe. Iku dadi tengkutut mangguh. Pinter ndagel ya Mas Gading. Kreatif kok kreatif. Ya lah ya Mas. Mane man. Inu mane. Banyu bene Katampiyo langgamipun caping gunung. Bismillah pun awiti monggo. Buka mriki napa mriku? Wah, lek buka yang kon jero wae saru buka ning kene kok. Buka ki tegese buka celuk apa buka biasane bonang apa kendang. Apa marem wingi tak nek apa-apa kowe ora kolak karo dawet ora lek buka ki. Ki arep buka bonang lu pramawak-mawak kaya. Ah. Iki lagu, Pak. Iya Gending-gending. iya iya. Dek jaman berjuang jer kalingan anak
ana ngendi jatine wis menang keturutan sing digadang piye nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak cadaki saka yen mendrung tak silih capek gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene nora ilang gone padha lara zaman berjuang tur kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis mangan keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak canjongi saka jagung yen mendung tak silih capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara garapane luar biasa. Aku anti Tak kira pun rampung kula nganti ngene-ngene. rampung-rampung. Dereng wae kan garapang. Nggih. Garapang. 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 Nggih. Garapang. Caping gunung sampun. Caping gunung sampun. Nggih. Ibu yucange. Nggih, sampun. Nggih. Terus enten apa meneh to niki mau Niku niku? wau. Niki wau wonten kadung Kadung tresno. Terus enten Sarung Wau jagung. ngersakaken sarung jagung. sarung jagung. Bajing loncat. Cacing Bajing loncat. loncat. Nggih. Nggih. Ajeng sing pundi riyen. Derek. Waduh ampun derek kula urip kula niku pun rekoso. Malah ajeng derek kula. Maksudnya derek ki manut, Manut, Mbak. nggih. Biasane dikancani karo Mbak Sindeng. Nggih dikancani no. Nah, nggih, soalnya nek bab nyanyi, kula kalih bojo kula niku tesih ngangsu kawruh kalih menika. Dadi jos luar biasa. Ini ada yang masih di Institut Seni Indonesia, ada yang sudah jadi dosen. Alhamdulillah. Nah, luar biasa. Jadi saya ngangsu kawruh, Pak. Neng sing
bangku sekolah. Nek niki pun lulus kabeh niki. Niki? Napa, Pun? Pun. Oh, lah. Kula sing tesih teng institut. Oh, Mas Dalang Nggih. tasih di Institut Seni Nggih. Indonesia. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah mugi lancar gangsar Nggih. sedayanipun. Amin. Amin. Nggih. Mbak, Iki sinten kula- iki? Sik, badhe sinten nggih? Derek, sik pundi? Pinten manut? Mbak Orisa no. Oh, nggih. iya. Urut. Urut. Mbak Orisa. Ah, ayangku marengken renjang kadang angen. Seneng-seneng nanging aja nganti gendeng. Kepentingan ketambangan suka pamipun pandemi. Hayang raga Gumyak tenang ya Mbak Niken. Pripun kabare Norisa sehat? Sehat Mbak Niken. Alhamdulillah. Ampun ngoten niku lho. Sae. Niki sinten Mbak? Bojo sik tak omongke kae ning Oh. sertifikat papat wis tak gowo kabeh. Oh ngono. Tak omongke Lan sertifikat. jenengan ki entuk bojo kok ngono kuwi nang endi? Ya kur kepepet mergo sertifikat kuwi mau. Oh ngono. Wis tak Untung aku kira krungu lho, belas lho dadi. Tenang pikir aku kira krungu belas. Mboten panjenengan nika nggih ganteng nggih. Ki- Lucu ngoten lho. Menggemaskan to, Nok. Rambute jewiwik ngoten lho. Jewiwik iki gur sing ketok no. Lho, sing ora Amet, ketok. Sing ora ketok lho. Ora mung jewiwik, jewuwuk. Sing ora Kacang Mas. Kakang Mas ora Tapi kacang. kaya kacang atom e. Nyanggonen wedangan ya. Kan gue wedangan. Ya, kacang atom ini Mbak, genah. amit nggih, Mbak. Anggere geleman iki genah, kacang atom rasa kapur barus nyoh, tekno nyoh. Nganti sengak ya, anggere kono kok kacang atom. Iki kapur baruse ya no iki. Oh, ngoten. Ya ngene iki no pahamu ya saya tuwa ya. Ya ya umum. Sing rukun nggih, Mbak. Wala kalih Mbak rukun. Niken. Sing dijaluk ya rukun. Tapi yo ngapurane nek ora kowe tak weling rukun kuwi aku tak kudu rukun. Sementara ki aku karo awakmu pisah ranjang. Pisah ranjang. Kurane Walah. kan. Lah napa? Ranjange kur cilik ora cukup ya aku ning isor, Oh. dekne ning dhuwur. Ora ning masalah ki ora gur pisah ranjange kan kur cilik napa Kowe ngono. ora pisah ranjang, pisah le turu. Ya ranjang kan yang ku turu. Sek Mbak mbok di enggokke wae Mbak aku wedi lho. Lah kaya jenglot. Lho, Iki udah jenglot ning boneka arwah. Sing kene tak benake ya Mbah. Plek ngono no. Kene iki. Gusti nggo dolanan. Amit-amit santai wae. Los ora masalah. Nyontekno ora masalah. Mboten sengaja lah lek ngendelepke ki angel gak terus tak. Oh, karena angel ngendelepke ya kudu dingenekno iki. heeh. Nek aku kan tak tutuk. Orang aku takon gesek. Mbak Orisa, Ya dalam Mbak saos Niken. panglipur. Nggih, saos panglipur. Kagem warga masyarakat perang wedanan. Wedanan. Daya mawon arep ngaturke lagu sik endi sing dikersake wau. Nggih. Menika minangkani pamunten sing pundi Mas Gading? Lho, nah kula nderek jenengan ya, Mbak. Nah, Nggih, Gading ajeng derek sarung jenengan. jagung. Wau derek kula gek kula mboten sagah gek seniki ajeng derek jenengan. Heeh. Monggo niku. Nggih sing sikik wau napa kadung tresno. Oh, kadung Oh, kadung Tresno. tresno riyen. Nggih. Aku Siap. seneng karo Mbak Orisa lho. Lah pripun? Ya ini kan renyah. Renyah dadi. Renyah. Renyah. Maksudnya? Renyah kepiye? Renyah ki panganan kae lho Pak ya, dipangan renyah. Ora lho ngono. maksudku ning ndika. Ya ya ya. Oh ya ya. Renyah. Renyah kepiye Mbak Niken? Ngene. Kepiye le ngaran? Sumeh, grapyak. Nah, grapyak. Grapyak kok. Grapyak kok kok dikira renyah? resan digrapyak. Grapyak Oh kayak. iya, Sumeh. Nah, sumeh. Anu apa kuwi grapyak. Nah iya, Ya ya kuwi ini. mau. Kok renyah kaya arep dipangan ngono wae. Ya renyah ki Ora tegese mungkin mosok aku mangan kowe. Nek dak kabare. Kok renyah kuwi mau? Lah nek genah mangan mono, lah nek ora dadi kabar. Ora ku timbul masalah. engko dadi haok. Huak. Haok. Ayeuna. Nggih. Kadung tresno. Aku tak Rina wangi
Ati aku pengen. Ora no iki tegese nek nyanyi kan ning panggung biasane kene sing nembang, gak aku sing video klip. Jadi Wah, wingi video klip melangi telakku. Klipe iki mandek ning kene iki, aku ora video klip video. Liyane aku kuwi klip iki nancep ning kene iki mah mokar aku. video klip ki awake dhewe iki cara-carane roman. Peragaan iki lho. Mane Rena wengi dadi ati. Ora iso aku nih. Rina wengi dadi ati. kepiye iki Mbak Nikan Wis bojomu? kowe karo aku wae iki kono sing nembang. Ayo Sama. teruske. Ora arep menikmati sedelo. Terus Ya nana. kene ngancani aku. Mbak tak sileh sikek ya Ya Mbak. kono no bojoku ki gaden tak burke. Ora apa-apa. Dibur ora mergo ora seneng. Lah terus Kangelan nebus barang antik iki larang tak kandhani mangsane kok. Ya Dik ya. Nggih Kang Mas. Diajeng garwanipun Kakang. Dalem Kang Mas. oh kono to. Aku ki lagi rumin. Oh roman. Kang Mas. Menapa saestu panjenengan tresna dateng kula Kang Mas? Aku tresno marang sliramu. Saestu Kang Mas? Iya. Saestu. Saestu Kang Mas. Kula jek Kang Mas. Ihi. Tak suwek lambimu kok. Lah kon Aku ki tak romanse. jare nek wong wedok ki ngombyongi sing Lah lanang. delok-delok kacak sengak ngono kok ya. Rasa rungokke. Masa rungokke padune cemburu. Yo kena, angel golek sing ngene iki. Lho, resiko di bojo bagus sing ngene iki kandhane. Tanpa dahar, tanpa nendra. Kang Mas, Piye diajeng? Kang Mas. Kula nyuwun dipangku terus dipuk-puk Kang Mas. Kang Mas, Kang Mas. Mbak. Lah kualik. Kualik to ki? Kualik. Kualik. Wong kualik piye murup kok ora masalah kok. Kecuali nek kualik ora murup piye diwalik meneh. Wong diwalik Kang Mas, kula njaluk dipangku terus dipuk-puk. Wis salin perkara. Wis wingi rungu kabar ki jare Keswan asam urate munggah. Wih. Geger aku geger. Ora melu-melu. Ora melu-melu. Apa? Kowe iku remangsamu ki men ora urusanku. Ora urusan. Ora bunga. Wong ya padha kok lembut-lembut. Wis. Ben, wong senengane delok malah rene iki ngopo to ya? Malah disampluk bojone Kesban aku ngajur iki kok. Tekan kene. Ora apa-apa. Ketoke golek tameng malah dadi geger. Delok-delok. Iya ya jebul apa-apa ki ya kudu panggo papat. Nah iya. Aku tak ning kene. Tak gandrungan sik. Dilit ya Mbak, dilit banget. Iya no, supaya ya ora apa-apa. Wah. Aja nek suwe. Rada angel. Tak ngasuh sik aku nek. Ngopi. Kayung yon marang slirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung Kuwi bakul jeruk apa? Jeruk ati kebak jeruan. Nah, redune iki kene lho, Mas. Kaya ontrong e. Kene lho, jero ati iki kene. Sampean ki ora tanggap. Wah. Ati iki ning kene. Lho ora mesti wingi bakul sate kayak atine ning meja disundui kok. Jenengan mireng ora? Mas Dalang ngendika piye? Mbah jeruk mlah kaya entung jare. Jenengan dilokke kados entung. Ya pancen entrung ora kabeh seneng. Oh. Ning entenono sedilo meneh entrung ki bakal dadi kupu. Ora tanggo mancing sik kok. Tak subuh tanggo mancing sik. Rum sida dadi kupu. Ngalaman. Innalillahi.
Ketok arep dienggo mancing malah entrunge bosok ketok. Sisan ya adur yang entrung. Niku sanes entung Mas Dalang. Napa? Uret. Aja main uret paring remjuk nerak uret yo alum kok mangsane yo Dik yo. Ora sarungono swara tangga. Sing penting awake dhewe. Ngene yo. Terusno cai. Tansah kumawange netra jeruk ati kaduh tresno Lakon aku dadi Sartiya. tan liya amung sliramu sapa kuwi Kelakon dadi apa, Mbah? Sartiya? Satrio. Toprak lho aku dadi bambangan Sartiya. Weh, kuwi kleru no. Wis ora apa-apa. Kleru ra kuwi mau. Anu mancang cot. Teman dah. Kobong gede. Kobong gede. Kaya ngono kok Satrio. Lha delok-delok lakone kok lho. Iya, Dik. Sartiya. Sartio. Wong ya sejak jumlah kurang tau dadi ketoprak. Dadi pisan yo seri yo kur. Dadi apa? Lutung. Ya berarti bener aku mau. Anak bojoku tak jakku melu bapak arep dadi apa Sartiya? Satrio. Satrio. Tekan Satrio. kono aku dine kostum nggo niki Mbah mangke. Lah jare aku Satrio. Mangke jenengan Satrio sak derenge malih Mbah. Dadi jenengan dadi lutung piye? Aduh, bojoku le wirang tenanan. Nganti tak undang-undange jebule aku kur dadi munyuk. Ya ora apa-apa, jeneng profesional nyambut gawe ya tenang. Ora apa-apa ya. Munyuk kok ngene iki ra ya iso di. Jangan tantek. Golekane angel. Lah ketoke siji loro malah haus dhuwur ki ndak. Senentang-senting malah gler malah iki. Satembah loro as mara Diajeng. dalem Kang Mas Ora ngira babar pisan wong ae. Kaya Sudayat. Widayat. Sapa? Oh. Krunguku Sudayat sing dadi ketoprake. Wis ora rusul aku salah terus aku. Aku tau krungu ketoprak jare Sudayat jebule wudu. Widayat. Wis tak melu rombongan gejok lesung wis sing kepenak. Rasah mikir jero-jero. Kono arep sapa karepmu? Nah, gene nek Ora nek apa-apa menere ki aku. kari sing iso nyerateni bojomu karep kaya ngene iki iso nyerateni jenengan. ora kudu ayu ya Mbak Nah. ngono oh jan Mbak Terkadang ki aku tok elek-elek. Di matamu ki aku ki gur tok anggap biasa. Padahal aku ki selalu istimewa di mata orang lain. Waduh. Wah. Waduh. Lah ya nek kuwi delok-delok matane nek kuwi. Lah iya selalu istimewa di mata orang lain. Iya. Delok-delok matane. Nek mata gareng-gareng. Mbak Niken Dawuh. bojone jenengan niku kok anggone jarik double-double to Mbak ndak ucul apa Mbak iki jarik Bali iki jarik Jawa Lah mau ki, lah ya ki meneh karep bali ki tak pengen tak koneng Jawa bae aku ngono. Bocah ki ngeyel bocah ki kandhani. Ki meneh karep bali ki wis ning Jawa bae aku ngono. Ora iki nganu Iki. modifikasi ngene iki no. iki ceritane arep apa kae jenenge Mas Iki to. engkol Sing Engkol, endi? lah sing engkol kudu iku nak. Lho. Iki ya iso engkol iki liyane iki. Wiru. ayo wiru Engkol. engkole ora dadi Aku ya ora ngerti wong ikur olen. Online Pak Udu Olen. Iya. online Lewat Iki- HP kuran. Aja didemaki no iki. Aja tedemakno wingi Engkole. engkole rusak lho. Dadi arep tanggung engkol ra kenek wingi iki. terus sik benake sapa Alah ngerti dhewe. Ya aku ngono. Kene sing benakno. ya bener Diremason. Dadi tak nggo polah benak dhewe ngene iki. Mangga kadung tresna Mbak Arisa. lamat wos katon tejane yen mbok
dasarne kalingan godhong sak lembar kang mas kaya mos koncapan rasa sengsep Waduh Mbak Niken niki lho Mbak. Wonten Pripun? pasukan joget kok lemes ra ya Mbak. Pak Senduk dan Pak kawan-kawan. Sendok, Bu Blorok kalian Pak Tommy. Oh, Nggih, Pak nggih. Tommy. Alah pangkon-pangkonan. Nah ngono iya. kuwi mandek setengah jam ngono lek sik pangkon-pangkonan kuwi kemeng no. Iya Lanjut mangga. nggih Mbak. Pacaan sarwa asri jeroba Ayo Mbak Niki. Ayo Marisa. Yen pasangot kumpul patut nyata jatni komrak ati aduh wis lumampah tanti lagi enggak sare mo yo Latihan bebasane nganti kurang sithik Mbak Niken. ayo no digongke Pacaane sarwa asri jeroba tentu tansah kulor kang was sumayan ampun kang pamunutan sampun dipun
nuwun Mbak Matur Orisa. sembah nuwun diringi warga laras. Aku arep melu tung tung dang dang ngono jebolane ora kuwi. Ora. Beda, Kuwi wis- senggakane beda. Wis ra didang saiki ku magicom. Ora maksudnya kendangane tung tung dang dang. Tung tung dang dang. Blek kuwer ngono. Iya, kudu. jak wis ora. Saiki wis kari Ora senggakane kuat, ora. beda-beda ya, Beda. Mas. Ono saiki sik ongkek, ongger. Ongkek, ongger. Ongkek, ongger, ongger. Ngene senggakan saiki. Enek meneh sing ala katir tir, ala katir tir, ala katir tir, ala tir. Yo ora sandudung kuwi. Lah iya mosok katir kok semene yo ora Tung umum. tung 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 Sahur. tung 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 sahur. Tung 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 tung. Sahur. Nah, kuwi senggakan saiki. Oh kudu update. Update ki opo? Ora bener meneh. Update. Mas Dalang Nggih. sampun menika. Nggih, kadung Kadung tresna tresna sampun. sampun Mas Dalang. Foto enten napa namanya? Woi, niki enten meleding wau. Oh nggih. Nggih, nggih. Anu niki. Apa ya ki mau? Oh, dawuh, Pak. Sik. Oh, nggih, nggih. Wah, nggih. Mas Gading, Nggih. kula nusul. Oh Nggih, nggih, monggo. dawuh, Pak. Monggo. Nggih, Pak, monggo. Nggih. Mbah. Pangling napa? Bahasa ono. Waduh. Aku malah lir aku. Kula mak tratah. Wis salah sami ya? perang sasi wis pangling bocah ki ya. Nggih. Pangling. Nggih. Sinten, Pak? Lah kembah ndredeg rong mambu pos dunia mau. Ning wis madang. Nggih, Romo Nggih. kalian Romo sinten menika nderek pitepangan. Oh, kok sikek, Pak. Lah kok mambu ora kene. Nggih. Wis madang. Oh. Dadi ora mampu, dadi kul liwat kene. Ora tekan kene. Aku ora tak ambu kok. aku. Nggih, Ning mriki. madang ngono lho. Oh, nggih. Dadi- Rong mambu pos dunia mau. Oh, dadi Nggih, lem nggih. lem madang ki ngene, dadi kan ketutupan. Kene ora mampu. Ora sak dipraktekke. Ya ben jelas. Usik, nggih. Monggo. Pangling mboten Mas Gading. Nggih, pangling. Kalian sahono. Nggih. Dan aku ning alam kono kalian gonggong kok Mas Gading kok. Lah aku teko. Wo. Kok sik Pak Ayu rembukane ning kene. Sopo Mas? Sopo? Ayo rembukan. Kancaku kok ra ono iki Mas. Mas Tusio. Iki kira Boh, ora ngerti aku. Lah terus mitra kental niki Mas Tusio. Nggih. Oh. Oh, kancane Pak Tusio mesti tuku kidul iki. Pilih cinta Mas Tusio. Lah, Alhamdulillah. ngono Pak. Niki Pak Tusio, kula mangke tusiluk Pak, nggih dadi ora pedhok iki kok. nggih monggo Pak sinten asmane? Nggih. Kula mung netepi WA-ne Pak Mur niku kok. Lha iki kon teko. Lah tak tunggu-tunggu ra ngampiri. Pak Mur, Pak, Lah jenengku Baut ki. Kan mur kene. wah dipindah Mur ora bau. Nggih kula Baut, Pak. Ini lodok ki mau. Pun kula popok. Wah, Nggih, Pak. Lah kira bener. dos pundi? Dos kalih, Pak. Nggih. Niki wae Mas Gading ana sing lali. Nggih. Biasane ndongake ra omoni. Oh, nggih. Ning kok meran ndongake ra ndok kecewa aku. Nggih, mangke Tresna kula arep sakibaripun. Sena. Nggih. Kula ajeng ndongake ning donga niku Arab kena, Jawa kena. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Iya. Nggih. Sing penting niku amal bisa pedhot ning nek katresna aja nganti pedhot. Oh, Nggih. ngaten. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Niku sok-sok ya sing donga. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Menurut keyakinan masing-masing. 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 Leres, Ning monggo yakin Pak. tenan to? Yakin estu Yakin, nggih. yakin, kula yakin, yakin. Ana ra yakin sing ora wong loro teko rene. Lah nggih yakin butuh kok kula niku. Kena darani hoak. Nah niku. Nggih, monggo Pak. Monggo Pak. Nggih. Badhe ngendikan badhe kados pundi Ning kula nyuwun nggih. menapa Penonton badhe jaga kersa ten dikir. Nggih, Pak. Iki donga kula ajeng Jawa. Oh, nggih. Jawa. Se Pak Seno. Oh, Nggih. nggih, nggih, nggih. Monggo sareng Abdul Undiri Pak Lamnahu. La ilaha illallah. Sareng kok la ilaha illallah. La ilaha. Monggo sareng monggo sedaya. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
monggo sareng nyuwun ngarsa dalam Allah la ilaha illallah la ilaha illallah mugi Allah tansah paring pangapura la ilaha illallah la ilaha illallah sowanira dalang kondang Pak Sena la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mugi pina ringan papan jembar la ilaha illallah la ilaha illallah sarta padang pinepeken siksa kubur la ilaha illallah la ilaha tinampiya amal soleh tugasanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kapapano suwarganing Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha illallah ayam tentrem makpan suwarganing Allah la ilaha illallah la ilaha illallah kalebetna tuhu sedah husnul khotimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah menika donga Matur sembah nuwun pandonganipun. Sembah nuwun Pak. Sembah nuwun Pak. Donganipun kula suwun nggih. Matur sembah nuwun, donganipun suwun sehat selalu. Lajeng monggo Mas Dalang menika pun lajengaken bajing loncat. Nggih. Bajing loncat. Langsung mawon nggih. Langsung mawon monggo. Mboten ngantri wong niki. Ceket-ceket. Ceket-ceket. Langsung mawon nggih. Saos panglipur. Nggih. Setrum. Wih lah. Ora samuga medun kok wis ning ngisor wis karo Mbak Tiken ya. Loncat-loncat. Monggo Nah, Mas. yuk, bajing loncat. Yuk. Pun pinangkani. Hey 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 hey. Yo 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 yo. Hey.
luncat Nggih, sampun. sampun, matur sembah. Sampun Mas Dalang. Nggih. Ya, iya. Saya pun pinakani. Mbak Ayu teng mriku riyen. Mbak Ayu mriku riyen. Oh nggih. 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 Nggih, munggah mawon kok ndak aku disetrap. Munggah. Apa Munggah mawon mungkin ndak disetrap. Nggih nek mboten muka Terus? malam anu. Mbak Piye, Orisa, Mas Buding? Bu Wahyu, Bu Pras turun. Jumeneng. Lah saya, Eh? aku naik lagi. Iya di situ saja. Jenengan di Iya. sini terus disusul Mbak Ayu, Ojo, lajeng Bu Aja Ibu. tene dupeh kuat piye ora naik terus. Gentenan naik. Lah pene kuat aku naik lagi ya. Lah aku pengen naik lagi. Naik kemana? Ayo delok-delok. Tenan to. Enggak. Sinten Mas Dalang, sinten mawon? Mbak Orisa. Mbak Risa, Terus Bu Wahyu. Bu Wahyu, Nggih. Kale nika pojok dhewe nika. Bu Pras. Nggih. Nika Nah iki. kok kale mae sekalian mawon. Ya, cakep. Yuk. Cangkep. Nah, Nggih. iki lagi cocok. Kene wae. Mangga Bu. Bu Pras, sing goyang ki bokonge aja kabeh. Lah Bu Pras ki malah ngene. Bokonge tok wae, bokonge. Kabeh katut. Wah, anu liyane ki tunen isih lek kabeh melu ngene iki. Nggih, Pak. Mas Nggih. Dalang, sampun menika. Nggih, niki mau enten request. Menapa? Napa namine mau? Jogja Istimewa. Oh. Nggih. Iki Mangan-mangan, Pak. mangan-mangan iki. Mangan tempe, tahu, gedang goreng, go kucing, aku mau tambah ndok gedang gemak. jahe, ndok gemak, sate. Kowe ning angkringan kuwi, iki lagu. Oh lagu to? Nggih, pun garap gamelan menika. Nggih. Wah, luar biasa warga laras. Pada- Kaya ngapa to Jogja istimewa digarap gamelan. pada- Gamelane diolah, Pak. Diolah. Anggere bumbune komplit kok enak kok. Diolah ki dipiye diktongseng apa Ngeki dibule brambang, apa ngeki bawang dipiye? ngono. Tegese di reboisasi. Reboisasi kok. Kok tekan rebo. Ora ngerti rene aja ngisi sini. Wah, isin aku. Isin kok ketok balemu goblok. Diolah ki piye? Ora ngerti iki. Kudune iki direbonding. Kok di Nek ora Rambut. Modifikasi. Nah, Diolah dipangan bau. iya. Oke, Bepi. Sedaya musuhan. Pun Seneng kecaken Bapak Ibu, monggo. Ya. Hey! Yo yo. Hey! Yo yo. Tempe rasane kaya mangan
juangke tekan janur Malangko. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Jalan apa-apa anane tresnaku ra bakal letre. Kowe aja sumalang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem apa-apa anane tresnaku ra bakal letre. Kowe aja sumalang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Sampun Mas Dalang. Istimewa. Lagonipun pas kalih Mas Dalang. Mas Dalang, Mas Gading Pawukir yang istimewa. Ditresnani warga masyarakat, dadi dalang kondang, meneruskan cita-cita almarhum Bapak. Amin. Saged mung nderek donga kula kalian bojo kula, Mas Gading. Bapak niki lagune wau pun diaran semen. Oh. Aransemen ngertos mboten? Anu dicor. Napa jenengan purun kula cor? Aransemen ki tegese garapan. Wis Lah iya diga- wis dicor lho, diaran semen. Ki sesuk le buka ki. Oh, lah nggih nek semen iku nggih. Aransemen kuwi ketan dikepel. Terus Wah, lha ki nanti putu Terus diwenehi kacang. gak aku nek kacang. kengke jenenge beda. Lah terus apa? Nang nggonku jenenge ngono kae. Sing marah iki tetep sing marah iki. Yakin aku ngiring sing nganggo bintul ngene. Ngerti aku ning Ning jenenge kuwi ning jeneng makanan khas tidak apa-apa. Iya, lah hebat duwe khas Ini makanan. iki lho tegese aransemen ki wis digarap, nggih. diolah kuwi mau sedemikian rupa ning Iya. garapane ono gamelan kok Akeh iso lho, ngiringi lagu-lagu. Iki kan lagu dangdut kaya Jogja Istimewa iki. Mangan tempe, cek duk duk cek duk duk. Ngono ning iso digarap kanggo gamelan ki jenenge aransemen. Aransemen. Ngoten nggih Mas Dalang. Nggih. Nggih, luar Nggih. biasa. Niku maksud kula niku lho maksud kula. Nggih, lah jenengan mosok aransemen kok jatan ketan. Wis ora usah dibahas. Wah, rete jelaske aku. Ora anjir. Dijelaske, Mbah. Aku apal jenenge aku. Legomoro. Kok ndak dadi tekan ngendi. Sampun Mas Dalang lajeng menapa malih Mas Nah. Dalang? Wau tes enten apa to wau? Sampun. Mpun ta wau? Sampun. Mosok ah. Oh, kula nderek. Mosok ah nganggo ah barang. Kula nderek Lah, ya purba sampean wasis nderek. ngoten. Purba Waseso Mas Gading, Mbak Dalang, Mas Dalang. Oleh. Wah. Oh, Lewung. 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 Pripun Pak Bu Lewung? Lewung. Oh, nggih, nggih penutup nggih, nggih. Lewung jumengklo. Udu. Sok. Reni kok kowe kurang sini-sini. Kleru men. Lagi lesung gemengklung. Oh, kleru. Lewung iramane kroncong. Lewung atiku. Ngono. Wah, arep joget judeg. Mangga Lewung. Yo. Lewung nggih Mas Dalang. Nggih. Yo. Iki lho. Lewung, sama.
sampun pun lajengaken Bapak Putra. Monggo. Sing putra ki sapa? Jenengan putra napa putri? Putra, monggo, monggo putra. Pak Sembrono Pak Penewu kok. Ngapun, lah niki ngaku putra, nggih kula putra, lha monggo. Nika giliranipun Bapak Putra, monggo, monggo. Sik aku kan wedok, jenengan Lanang. lanang ki putra. Lha berarti jenengan. Putrane aku. Iya. Sabda pandita ratu. Mengasiramu ala katir-tir, ala katir-tir, ala katir-tir, ala Apik Bapak Putra sae, Pak. Nggo, Pak, Bapak Putra, Pak. Dasar desa nunggu hatimu. Kelakon ketedun tenan iki. Mas Dalang sing dikersake lek wong ngeten iki. Nggih. Iki leres ngeten iki. Nggih. Anu, mboten nenten fresker, Mas. Boten nek Nek lagu ki ya apa jogete gantian kuwi lah kowe mono penak lah nggonku ngicowang awing owang. Ya kan penak, Pak. Nganti tenggo pola kodhok. Biyen cheerleader ki ngono kuwi ya. Wah, ora melu celudar aku. Ora melu celudar aku. Ya yo ganti-ganti goyangane ra ngono. Alon kuwi anu le, waduh alon le. Alon. Aku aja tene butuhno tenan yo jane. Lo tak ngunjal ambekan riyen, Mas. Nggih, aja bablas lho. Ngunjal ambekan. Lah iya aja bablas bali yo wingi aku bablas nang penging. Kula tak ngunjal bablas. Berarti alon goyangane. Alon. Ngitutke aku ya. Aku sing dadi struktur. Inspektur. Inspektur ta. Goblok. Hah? Kleru ya. Sing bener napa? Kondektur kali. Ora sing bener ki Hansip. Nah. Bener. Betul. Becek ketitik ala ketor. Becek ketitik ala yo ben. Becek ketitik. Yo, alon ya, Mas. Alon. Sampai kita tadi. Suwe apa sabdo? Sabdo. Sabdo Pandit. Surung. Niki lho Mbak Ayu lho. Niki lho, sing marahi niki lho. Niki. Alon Mas. Supingkan kangen ini. Nah, ngene iki jadilan betah. Ongger. Ongger. Ala kadir. Ongger. Sahur. Lho mau kene segaan sahur kok ya. Lah saking jenengan yo ora kepenak nek alon ngene iki. Oh ya cepet berarti. Cepet. Sisan dikira. Suwing Ganggongan Tiku anto jampi Yo Radio ati sahidi Aku tak lakoni Wes Walah. omahku ngendi ya?
jane njaluk cepet apa ki kari tembunge. Anu Bu wis oleh we Bu, ora sagu ngematno. Ora sagu aku. Anda gunang-gunang. Iya. Pakai yang beginian. Kokoh tak tertandingi. Pun nggih, tiga nggih. Karepku ki arep Menyerah. Mas Nggih, ya. kita Sesuk nek pas limbukan kula. anu tulung Mas piagane sing tuwa-tuwa mana. Ampun nem-nem ngeten iki. Sing tuwa-tuwa sing pun rada buyutan dadi kek mung salah ting. Nah ngeten lho Mas. Nggih, nggih. Ngeten iki koso. Wis Mas iki dirampunge. Rampungnya arep cepet apa alon Mas? Wah aku delok kekuatan. Tegese musike lho Pak. Lah iya lho kekuatan nutruk lho maksud iki. Si musiknya arep cepet apa arep? Lah ya delok kekuatan sing nutruk. Nek jek kuat cepet ki ora apa-apa le. Nek ora kuat ya sak tekane kari ngrampungi kok ya. Dene ya sabar ya ngenteni. Kikuk. Anggur kari ngegame kok judek. Heeh, biasane rung nganti gong wis rampung kok. Nah, lha kok jenengan pirsa. Niku tekne bersambung. Sabdo ya. Jare ndelok-ndelok kekuatan. Ora urusan. Sabdo Pandita Ratu. Hei, Wis bayaran wis dilunasi mbiyen. Kari cok-cokan. Mulai kari teng seratil iki, Pak. Mas Dalang. Aduh. Entuk kudu ngorino kelawan wengi ketemu. Tentane tekan ngomah blonyoan remason. Pakmu. Lah orang mahal apa nek seneng kan mahal to, Bu. Lah mahal. Pak penewu. Nyuwun pengayoman. Sampun, Mas. Sampun Mas Sampun. Dalang. Mak Jangan Da- pun kula aturke. Nggih ming sak kamat-kamat. Nggih. Jane kula tesih ajeng mempeng. Luar biasa Ning kok. mangke ndak le wayangan kendel. Soale sing teko liu-liu. Pokok Wiwitan ngantos pungkasan Mas Dalang. Nggih. Anggen kula caos panglipur keladuk atur wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Sami-sami. Nenek sing elek dibuang, dijipuk sing apik, muga-muga sedaya pinaringan panjang umur, sehat, lancar, kasembadan apa kang pun jangka. Amin. Matur nuwun Mas Nggih, Dalang. matur sembah nuwun. Lumantar panjenengan kula kalian bojo kula oleh rejeki. Nggih, alhamdulillah. Mugi berkas dayanipun. Amin, amin. Pun lajengaken monggo. Nggih. Walah. Baut ki. Apa jenenge? Energik. Loh, lho. Iya. Gayeng ya nduk ya, gayeng tenane iki. Saking gayenge, heeh. Weteng kula ora toh nyawa nduk iki nduk. Ha iya. Iki gandeng lakone ya isih dawa nduk. Piye, Mak? Ya bacot-bacot ki lakon sik ra ketang sedilit-sedilit. Mengko pamundhutan sing durung dipinangkani ning gara-gara meneh. Iya. Ayo nduk, iya Mak, ayo tak derekke. Tansah marpamuring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu. Bambukaning warana tarlen saking liap-liaping aluyup. Pindha wasating sumpen